ageng sosok sanggenipun kami arsakaken. Nalika ing
Sagung para tamu kakung Sena Putri, ketinggal saking katobian temanten sakinah sedya. Arekap jangka jumangkah nirja ing swakaning samukawis tumuju ning korining sedya palupi. Para katur panjenengan sedaya, gung satu matur sembah nuwun gunging pangwung ingkang sampun keparing hadedonga. Kundur sedyanipun ing samangkin nderekaken kundur wilujeng sasmata wirajat sedya ing pangunayon nuwun. Gedene Inji matur sembah nuwun Mbak Ayu.